dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi ruci ing atimu asik kepriye aja kuwatir manuk kekak kok aku ngerak pancen sengaja mati dicerak aku mas saking hatiku ana kandel mangani roti bapak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli konco-konco matur sembah nuwun rawuhipun selamat datang untuk semuanya yang hadir Mas Kolik tak minta sampean sing sabar wong sabar ki kekasih Gusti Allah